Cak Sinden. Ya. Sinten iki? Tak urutke saking mriki. Ya. Ana sapa? Ana Ainun kuwi kon maju no. Ya. Sepate apa? Minyak telon cap tiga anak wangine wangi banci. Minyak telon cap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap tiga anak wangine wangi banci. Wangi bayi kok wangi banci. Lah ya banci rak ya tau bayi. Iya. Bener. Tembung sak klimah kok wis artine wis beda. Iya. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu. Nggih, Sapa? Kan nyebut sapa? Pripun len nyeluki? Mbak ngono bae. Mbak. iki kakak. Oh kakak. Kakek. Kakekane. Kok benten? Benten kan aku jek enom kono wis suwek. Ih, Tuwek. Suwek. Saya 50 tahun tapi masih kelihatan elegan ya. oh, berarti anu Masih cantik. seumuran kalih putih kula. Gus kalah. Masa saumuran mbahmu, Nduk. Lah kowe umpama jejer karo Ainun ngono lho, Lek. Umpama kowe gandeng Mbah apa jenenge Mbah Inin lho. Nggih. Laku ngono. Lho Ainun kan ngeterke mbahmu suntik. Kan wis kelas ngono lho. Pamunutane no iki mau lali janjine. Saking Pak Haji Saidi menika. Iki cah iki kon ndongake warga sik. Didongake warga Karaan Godean. Karaan Sidomaya. Hidomaya. Budian. Heeh. Nggih, mugi-mugi warga Karaan Budian Sleman Yogyakarta. Apa iki acarane apa to, Mas? Acarane Tetaan. tetaan lek Sugimin. Merti dusun. Oh, merti dusun. Nggih, mugi-mugi wargane diparingi kathah rezeki. Amin. Amin. Sehat. Amin. Terus dilindungi kalih sing Maha Agung. Nggih. Sik gadah utang wau nggih dilunasi ki Mbak. Kok kowe arep lunasi? Lah nggih ta masa mulai saka mriki kek ujuk-ujuk utangnya lunas ya mboten. Asline ngendi to, Nok? Gunung Kidul, Mbak. Gunung Tepus. Kidul, Tepus. Tepus. Nggih. Ya. Walah. Mula ya Nate mriko. Wis. Ngopo? Wes. Aku ya tahu jajak kono. lah Tepus. Aku Gunung Kidul ta? Medeni bocah. aku wedi. Putih iki jan. Ora ada. Set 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 set. Lho pawakane wong iki dhewe-dhewe pembawaane nggih. dhewe-dhewe. Kula belajar public speaking niku penting. Komunikasi niku penting. Ora mung jegideg ae. Lah kan iki sinden. Nek kowe kan dol tinuku. bakul kok Dek. Bakul, Oh, kula. oh. Lah jare basa mawa napa niku? Desa mawa cara, negara mawa tata. Nek bahasa Indonesiane Nggih. di mana bumi dipijak di situ Langit langit dijunjung. dijunjung. Adat istiadat kudu dihormati. Nut lingkungan masyarakat di jiran sijine. Juang ora kowe iki. Rungokno mbahmu meling ki lho. Nggih neh. Nggih. Ayo nyanyi. Dibawani sikik ben jangkep. Langsung mawon lho. Kowe iki ngopo to? Lah sing ngakon bawa aku kok. Nek kowe wegah iki sing bawa ora Mbak Pano, Mbak Apri. Ya. Mbak Panut. Kale anu. Kale Pak Uti. Dri. Heeh. Kok Pak De? Lah kae nek nang omah brengos jauh banget kok. Panitiane nggon aku nyamaku gebes-gebes kok. Lah kok Pengen- tekem meneng nggih nek pas mboten bakul nggih ngeten iki. Gebres-gebres pengen Tapi ngantem. kok kula niku gumun lho. Karo sapa? Kale Mbak Apri kale Bude. Gumune Sukimin. Bude Mimin. Oh, Mimin. Bude Kiki. Kiki. Oh Kiki iya. kiki kiki. Ah. Nggih. Gumune piye sayang? Priyayine kok ayu. Turene niku mboten Apa? ya niku wau. Omong wae nek banci kok ayu ngono wis. Apa enake? Mboten lho. Ngetoke kinyis-kinyis sing aku bae kalah kok. Saurarane ra kowe menang asli. Oh, Nek kene kan mondo-mondo. blasteran to. Blasteran antara Gibas karo Jawa. Dan iki le nyelok niku kudune mbas. Kok Mbas? Mbak kale Mas. Kok gabung ngono? Nggih kok.
Ya. Dina Minggu. Ya. Anu sing sepuh dhewe sithik. Budhe Kiki. Dina Minggu kang tak anti. Pancen nek nggon agama swara wong wedoke sunahe dilembutkan. Nyuno Pak pirsa Pak Ustad, suarane wong wedok kok aja ngungkuli bantere swara Kyai Kakung. Gak wedok Mula nek tenan. ana imam kleru bacaane kae, wong wedok mesti ora nyuara, mung astane. Karena suara wanita tuh mengganggu. Kuwi rak wedok tenan. Lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Engko nek anu lungguh nyapu dalan. Kirane iki lho kan ngagem nyamping dadi kan Rak lambir atimu ora padha. wong pipis kok beset kabeh. Napa Mbak Apri nginceng? Aku wis tau nginjen kok nduk dhisik pas sanggulan selak Nggih. kepoyo nang ngisor wit gedang. Lah arep rampung ki kejang. Kok kecek ya? Arep rampung kok kejang kejet-kejet kae. Berarti jenengan ora sengaja nginceng. Legah pemuka Lah aku agama, kan legah Pak takon. Bupati lengan. Kae kejang apa-apa ngono lho. Parkinson. Kesetrum niku mau. Kayak ngetap. Mbak Apri ki ora mergo nginceng leret iki. Wong dheke ya nek nguyuh ya ngono kuwi kok. Tinamune. Ya. Tinamune kaya Awara. Sak baris men rata gek Mbak Apri. Ya. Aino neh pisan kas. Loh, lah ya gentenan. Ya kowe iki tak latih sik ben apa jenenge mateng sik ngono lho. Iki kok lempar-lemparan nih. Kowe lho masing warang. Apa aku ke? Nggon iki wong sampeyan akeh kok. Ngahingi. Sida kula. Sida. Heeh. Jebol mong lali jan. Ya. Heeh. Jebol Mong lali jan. jine Jine. Nah, Anane pijerasa maya. Bude Imin. Ya. Pinter. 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 Golek alasan. Kok malah kula kelingan sing teng Malioboro kae lho. Apa? Itik-itik. Ewer. Andiar. Ngandaran. Hah? Ah, ngandar-andar. Andar. Ngantar-antar. Nah, Siden Lah, kok lek. niki lagi sinau teng panggung lho. Angen dukung. Gek pripun Tin? angan dukur. Angen dukun gian. Lah iya. Angen dukun. Angan dukur. Kur. Goblok. Iya. Angen dukur ini. Nesu, mah maem. Asu. Nyo. Nah, Nah, rasida nesu. ngehno Butia. Butia, cepet. Dadi perantara. Lah iya. Mangga Bu. Ah. Ayo tutuke. Anganduk. Angen dukur. Meneh. Si he iki jan. Napa? Wis. Oh, mbon. Aku wis Ya. Aku wis ora Heeh.
ngajak di mana anak kambing saya? Utang mundang sauren elok gayenge jan Iya. Nyenengke ya, Jas. iya Jas ya ampun Cas niku napa to? princess Kira mula dolan sokan kowe iki Dolan ning Klaten no. Heeh. Tak dolan ning Gubuk Kuning, dalemmu ning Gunung Kidul. Siramu dolan ning Gubuk Kuning Klaten. sampeyan ning Klaten ora gur ning Gunung Kidul lah dek iki Klaten ki ngendi dek ora roh Mbak nek Klaten niku lak ngisore Gunung Kidul to. Ya, Berarti kula kari merosot mawon iya. tekan. Merosot. merosot Alah. Klaten niku nek kalih nyongop pundi? Kayak Celongop. Celongop. Ngisore celongop. Nyongop. Ngisore celongop. Oh, nggih. Wong dek iki poin kopi Indomaret ora dong kok arep tekan Klaten Umurmu pira nak Wong Ayu? Umurnya berapa? Kula 18 tahun. 18 tahun. Nggih. Ibaratnya kembang lagi arep mekrok-mekroke, kudu pinter sing jaga diri ya nak Wong Ayu. Nggih. Ayu etuk ning aja kemayu, pinter etuk ning aja keminter, Keminter. sugih etuk ning aja semugih, Semugih. apa-apa sing prasaja. Nggih. Iya. Digodha wong lanang gelem ning jinak-jinak merpati aja langsung mloho. Nggih. Pacaran-pacaran sehat ora pareng nakal nek mung gocekan tangan iso tak maklumi. Sing liyane ampun ya, soalnya wong wedok nek ora iso njaga kehormat ki rapot merah. Alah. Aku lho nganti umur 51 rung tau gebok singgol karo wong lanang. Tenan. Tenan, tenan, Tenan. tenan. Lah nek bak truk kae ngopo? Mudukke pasir Oh, ngono kok. duduke pasir. sok pasiran lah jebule Ya nak. Ayo dintekke sayang. mula kok ngeres Iya. Janjane kuwine. Riwi, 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 riwi. Atiku Hey. Tua. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Hijau mania, aspal tangan. Banci. Endi neng endi anak wedhusku.
goyang semut malah boyok kuwi. Lah kudune jenengan niku nggih mengikuti sik viral-viral. Ya ngikuti sing viral kemampuane karep ana, Nduk. Tapi fisik ora iso diapusi. Jadi usia 50 tahun ke atas kuwi banyak nikmat sing dikurangi. Nikmat kesehatan, penglihatan, fisike, paribasan lho. Banyak nikmat yang dikurangi mula ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Lah mengko aku lho ngene semoga-moga. Aku cah nom. Salahe tuwa ya lagi laris lho iki. Dhisik-dhisik ngopo. Rezekine pancen ngono. Rezekine kono kok iya. Gede Mimin. Anda boyoken. Nggih. Minum biomurina. Kae nggone masku ora diri kok ya. Komen ora apa-apa. Iya. Masku tralala. Ayo dintekke Cahayu. Janjane kowe